Nuwun para pemirsa, ngaturaken pambagya kawilujengan. Mugi jengandika sedaya dalasan gotrah kula wangsa tansah winantu ing karaharjan. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Putri Nikenwati wonten ing acara waosan cariyos cerkak. Wekdal punika sampun sumadyo ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan piwulange bakul tape. Mugi atur waosan cariyos punika katampi kanthi renaning panggalih sugeng midhangetaken. Awan iku panase sumelet, srengenge kaya-kaya mangan bun-bunan. Ning kampung plemahan sing sumpek, rasa panas tambah krasa kaya ngobong rongkongan. Janji karo kanca yo mleset pisan, meh rong jam ngenteni tekane, nanging embuh lunga menyang endi sing duwe omah iki. Lawange tutupan, tak tok-tok tok-tok, ora ana sing mangsuli. Dibel HP-ne ya ora nyaut. Wis dibelani adoh-adoh lan budalku kesusu-susu, tekan kene mung ditemoni emper omah sing kepak bleduk. Uga pedetan ning pot sing tanpa ana kembange alung pisan, kahanan sing nyebelake ati. Tape, Mas, tapene seger. Suarane bakul tape nawakake dagangane. Ora, Pak, panas-panas kok mangan tape, gorokan seret, wangsulanku waton jeplak. Nggih sampun Mas, monggo. Tape, tape, tape. Pambengoke karo lunga ngedoi panggon gulunggo. Keranjang anyaman pring dilemeki godhong gedang, katon isih kebak dagangane. Tali kenur sing digawe gantung ketarik kenceng saka abote gawan. Keranjang munggah mudhun iwonengen melu irama langkah-langkahe sikil lan mentul-mentule pikulan pring. Disangga pundhake bapak tuwa sing wis riya dipangan umur. Ireng gregemeng kulite dipanggang srengenge. Kudung caping ora kuwasa nahan panase sang Bagaskara. Pawakane kuru dibungkus kaos lengen dawa werna putih sing wis ora katon putihe. Gumel semu coklat kecampur bledok lan tetesan keringet. Sikile ceking kaya sikil kidang, urat-urate sing ning kempol nonjol metu plungkeran kaya cacing. Nanging aja pisan-pisan ngremehake lakune. Senajan katon kabutan nanging isih kukuh, tegese lakune tanpa gloyoran. Iter saka kampung siji menyang kampung sijine, saben dina kesiram panase srengenge sing manggang bun-bunan. Embuh kahanan apa iki? Sumpeke ati amarga rumangsa kapusan janjine kanca. Aruh-aruhe wong dodol tape mau babar pisan ora bisa gawe panglipur. Mung setitik rasa gumun weruh langkah-langkahe sing isih kuat. Sakluwe iku blas ora ana istimewane. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suara corong musala kang sebelah ngumadangake azan zuhur. Suarane corong kecampur suara kemrasa wis ora bening maneh. Sajake umure corong iku wis tuwa banget. Nganti swara la ilaha illallah ilang azan mau ora tak gatekake. Pikiranku isih ruwet amarga nunggu kanca sing lali janji. Nanging suwe-suwe gambaran keteguhan bapak bakul tape mau kemliweran ning jero utekku. Donga-donga kanjuk saka jero batin tanpa swara. Saklebatan dheweke katon ngadeg ninggalake aku sing isih tepekur. Wis ben lah,
Aku isih pengen klitakan ning kene, pikirku. Nanging niatku tak urungake. Aku kepengin ngajak ngobrol bapak tua iku, sapa ngerti dheweke yo kepengin ngaso ngilangake rasa kesele. Dalemipun pundi, Pak? Pitakonku dadi luwih sopan. Tebih Mas Pasuruan. Wong sulane cekak. Terus nitih nopo? Nggih numpak bis ngantos terminal Overcloud dugi mriki. Bidal jam pinten? Muter pundi mawon? Bibar subuh bidal. Dugi ngriki jam 8. Iter nggih sekitar mriki mawon. Menawi nduhur mesti salat wonten musala niki. Keliling malih ngantos bibar asar. Lajeng mantuk. Durung tak teruske pitakonku, dheweke wis cepet-cepet pamitan. Sing gawe mripatku keblalak lan cangkemku ngowoh. Duit kricikan cacah loro dilebokake kotak amal sing ana teras musala. Sampun Mas, kula mlampah rumiyin. Aku mung bisa mantuk lan mesem tanpa bisa nyuara. Suaraku kerenggut rasa gumunku marang dheweke. Wong sing kawitane tak remehake kanthi ora langsung saiki wis akeh ngajari aku marang keteguhan, kesabaran, kepasrahan lan amal jariah. Aku wiwit eling lan mikir-mikir. Piro sih batine wong total tape kok kober-kobere nyisihake kricikan kanggo ngamal. Yen saben dina dheweke sembayang ning kene, ateges kurang luwih saben dina uga dheweke nyumbangake kayane sing ora sepiro iku kanggo tandha ketulusan ibadahe. Apa kaya iku sing diarani kaya sejati sing gak keetung regane? Tulodo sing kena kanggo kaca benggala. Pikiranku tambah sare. Sedeng awak sing sarjana lan duwe bayaran sing gumantuk wae arang-arang anggone ngamal. Bandingno karo bakul tape sing durung mesti nyecep sekolahan SMP wae ngamale ora kendhat. Moho agung Gusti ingkang nyiptakaken makhluk ingkang nggadhahi manah wiyar lan punika kepancar saking tiang ingkang ketingal asor. Gak ono artine apa-apa aku iki dibanding bapak tua iku. Apa meneh ning ngarsane sang kalik? Duwe apa aku iki sing iso dibanggakake? Sawetara diuji kesabaran sing setitik wae aku ora lulus. Rasa geton wis wiwit ilang. Kudune dheweke sing dadi imam salat mau, dudu aku sing isih bodho iki. Alon-alon ruwete pikirku saya lejar diganti rasa takjub. Kaya ngono cepete Gusti jawab adigang adigunge sawenehe pawungan. Alhamdulillah ya Allah, panjenengan sampun ngemutaken titah panjenengan punika. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan piwulangi bakul tape dening Patut Wiji. Matur suwun.